Lek ora iso menyayangi karo mencintai iki aja sok-sok perhatian lo Mas. Cewek iku iki lemah. Lek lemah iki jam-jam tengah wengi. Leleke cewek jam tengah wengi iku mesti mau telponi. Iku di jam-jam di fase cewek itu yang lemah. Lek mau bisiki-bisiki kata-kata mutiara. Kata-kata Dek tak didoi peliku ya Dek. Dek sepilno susumu ya Dek. Suwi-suwi engko lek ketagihan terus nyaman terus piye. Tapi awakmu ora iso dadi pribadi yang setia buat dhek. Ora mesane atine. Mau pikir atine iki kok teko gagangane tebu. Mau isep-isep terus mau lepeh. Terus mau gua ngono wae. Ya aja kaya ngono Mas. Lek sampean iki memang niate mencintai, niate mbaperi, dia digawe tenanan. Mosok ngene ora duwe nyali, Lek musunat kliru ya. Lek musunat kliru. Wong iki lek wis nggaei perhatian, nggaei sok-sokan nggaei kata-kata mutiara ngono kuwi, ya ditenani. Mosok ngono ora sanggup. Ya diperjuangin no nek seneng. Aja mek ngono wae. Aja mek aku kangen lo, aku gini ala kepet. Ya po. Apa? Kepet. Kepet.